Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi waqti tahsili. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji fi waqti tahsili kang tetep ing dalem mertelakaken wektune ngasilaken ilmu. Kila den dawuhaken apa waktu ta'allumi utawi wektune bibinau iku minal mahdi awit saking bandulan ilal lahdi tumeka maring liyang lahat. Dakhala manjing sapa Al Hasanu Hasan ibnu Ziyadin kang dadi anak lanange Ibnu Ziyad fitafakuhi ing dalam ngudi ilmu fikih. Wahuwa utawi Hasan bin Ziyad Ibnu Samanina sanatan, Ibnu Samanina anak lanang umur 80 sanatan tahun. Walam yabid lan ora turu sapa Hasan bin Ziyad alal firasyi ing ngatasé lemek arba'ina ing dalam 40 apa sanatan tahune. Fa'afta mongko paring fatwa sapa Hasan bin Ziyad ba'da dzalika ing dalem sakwuse mengkono-mengkono arba'ina sanatan arba'ina ing dalam 40 apa sanatan tahune. Di fasal ini menjelaskan tentang waktu menghasilkan ilmu untuk belajar. Disebutkan bahwa kila waktu ta'allumi, disebutkan bahwa waktu belajar itu minal mahdi ilal minal mahdi ilal lahdi. Jadi waktu untuk belajar itu mulai dari bandulan. Kenapa kok bandulan? Karena posisi janin di dalam tubuh, di dalam rahim seorang ibu itu posisinya menggantung, makanya itu disebut alaqah. Ketika nyawa sudah ditiupkan di dalam tubuhnya, Allah sudah meniupkan ruh pada seorang bayi, maka sesungguhnya di situ ia mulai belajar. Kapan itu? Waktunya adalah yang pertama ketika nutfah itu 40 hari, kemudian setelah nutfah itu alaqah itu 40 hari juga. Setelah 40 hari kemudian faqal anal khatan mughwatan mughwah berupa daging kempal mulai tersusun secara sempurna 40 hari juga prosesnya. Kemudian setelah itu ditiupkan ruh ke dalam dirinya itu 120 hari. Mulai itu maka sesungguhnya dia sudah mulai belajar. Belajarnya dari mana? Belajarnya dari suara-suara yang dia dengar melalui ibunya. Proses belajar mulai dari masih di perut ibunya hingga ke ilal lahdi tumeka maring liang lahat. Proses belajar mulai dari masih di perut ibunya hingga ke liang lahat. Dakhalal Hasan ibnu Ziyad, Hasan bin Ziyad itu beliau belajar ilmu fikih itu selama 80 tahun. Jadi selama 80 tahun, wahwa ibnu Samanina sanatan, itu maksudnya berarti dia belajar ilmu fikih itu selama 80 tahun. 40 tahun beliau tidak pernah tidur di atas lemek, tidurnya di lantai. Kenapa? Karena fisik ketika muda itu masih kuat sehingga tidur di bawah tidak menjadi masalah. Dan 40 tahun dia memberikan fatwa tidak ada kata berhenti untuk belajar. Wa afdhalal awqati ing dalem luwih utamane pira-pira wektu iku syarhus syababi kawitane nom, wa waktu sahari lan wektu sahur, wama baina lan ing dalem antarane wektu maghrib lan isya, wa waktu sahari lan wektu sahur, wama bainal isyaini lan ing dalem antarane wektu maghrib lan isya. Waya bagi lan sayukjo
ayastauriko yen to ngentekaken sapa litolibil ilmi jami'a auqatihi ing sekabehane pira-pira wektune litolibil ilmi faida malla mongko arikalane bosen sapa litolibil ilmi min ilmin ing ilmu suwiji yastawilu mongko ketungkul sapa litolibil ilmi bi ilmin saking ilmu akhara kang liya wakana lan ana sapa Ibnu Hasan idza malla rikalane bosen sapa Ibnu Abbas Jadi waktu yang paling bagus belajar mulai anak menginjak remaja. Daya ingat masih kuat, nalarnya pas lagi tumbuh, semangatnya sedang kuat-kuatnya, idealitasnya tinggi. Terus waktu sahur antara sholat maghrib dan isya, sebaiknya orang thalabul ilmi dia mencurahkan seluruh waktunya untuk belajar. Ketika dia merasa bosan dengan satu ilmu, maka dia beranjak pada ilmu yang lain. Wakana Ibnu Abbas lan ono sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu iku idza malla rikalane bosen sapa Ibnu Abbas min ilmil kalami saking ilmu kalam yaqulu mongko dawuh sapa Ibnu Abbas hatu nekanono sapa sira kabeh diwana syu'ara'i ing pira-pira bukune ahli syair wakana lan ono sapa Muhammad Ibnul Hasani kang dadi anak lanange Ibnu Hasan iku la yanamu ora turu sapa Muhammad Ibnu Hasan al-laila ing dalam wektu bengi wakana lan ono sapa Muhammad Ibnu Hasan iku yadongu nyelehaken sapa Muhammad Ibnu Hasan ing dahu ing sandinge Muhammad Ibnu Hasan ad-dafatira ing pira-pira buku tulis wakana lan ono sapa Muhammad Ibnu Hasan iku idza malla rikalane bosen sapa Muhammad Ibnu Hasan min nawain saking werna ilmu suwiji yang duru mongko ninggale sapa Muhammad Ibnu Hasan fi nawain ing dalem werna ilmu akhara kang wenehi wakana lan ono sapa Muhammad Ibnu Hasan yadhu nyelehake sapa Muhammad Ibnu Hasan ing dahu ing dalem sandinge sapa Muhammad Ibnu Hasan nyelehaken alma'a ing banyu payuzilu lan ngilaaken sapa Muhammad Ibnu Hasan ngilaaken naumahu nuruni Muhammad Ibnu Hasan ngilangaken bilma'i ing banyu wakana lan ono sapa Muhammad Ibnu Hasan iku yaqulu dawuh Muhammad Ibnu Hasan inan nauma utawi turu iku minal haroroti setengah saking nas fala buddha mongko wajib mingdafaihi saking nolak utawa ngilangi naum bilma'i kelawan banyu albaridi kang adem apa ma. Ibnu Abbas itu ketika bosan dari satu ilmu maka dia sampaikan datanglah buku para
datangkan buku para ahli syair untuk menumbuhkan semangat. Muhammad Ibnu Hasan itu tidak tidur di malam hari untuk matlah kitab atau untuk belajar. Jika beliau bosan dengan satu ilmu, dia akan melihat kepada ilmu yang lain. Dia pun juga meletakkan di sisinya buku catatan. Ketika Muhammad Ibnu Hasan beliau ngantuk, dia mengambil air dan digunakan untuk menghilangkan rasa kantuknya.